Junaidi. Nggih Pak nggih. Joget mriki lho Pak. Yuk. Sing entuk hadiah joget. Sing entuk hadiah joget. Nah, Ibu Monggo. Jambu alas Bu, monggo joget sik. Kabel sing panjang Mbak, ya yang antol. Kelingan manis sesembe, terus kelingan ramah kemuyune, tresno kasih sayange, karepatiku besok tak gawa dhewe yeah. Sayange wis duwe bojo nanging aku kepacut tresno nelongso rasane ngati yen aku ora kelakon melu duweni mangga ingkang wonten kupone di lintokne mangga. Kak bareng milih lo ya. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, mumpung rondo ayo dirambut. Jambu alas dik manis rasane kadung gagas jebul ana liyane sayange wis duwe bojo nanging aku kepacut tresno nelongso rasane ngati yen aku ora kelakon melu duweni ye dikasih lagi Mbak Intan masuk jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut mumpung ana ayo dirambut sumpah ning batin yen aku lasida dikawin dekate hati ora bakal niki Mbak Intan rawuh yo ayo joget Mbak Intan lo bareng-bareng dilakoni jambu alas dik manis rasane tiwas ngagas jebul ana kancane kelingan manis seseme terus kelingan ramah kemuyune tresno kasih sayange
iku besok tak kanca dhewe. Ayo terus ben sampai kok kene. Rambut alas kulite ijo sing digagas wis duwe kucu. Ada gula, ada semut mumpung ana ayo dirampok. Sumpah ning batin yen kula sida dikawin tekate ganti ora bakal loro ganti. Foto riyen monggo Do Mas Manggolone monggo. Sumpah wis janji bakal semuji. Lo. Sama seki bareng-bareng dilakoni. Jambu alas dhewe manis rasane. Tiwas gagas jebul ana kancane. Oh wis. Niki mikir diasta Mbak Intan setunggal. Kaya doyak-oyak ya. Ya ora Lah piye kaya. bola-bali diceluk Intan. Sangke tresnane karo selirane. Jan aku ki jane mur nyucukne nang elektron kuwi lho, Pak. Ngono. Ben suwi leh nyanyi. Oh, Ngono kok makanya- ketok elektron kok nyanyi loro ngono. Nah, begitulah. Ketok rame nak. Piye? Heeh, makane diceluki aku ya tak tokne amarga ya sing dandani manten barang. Iya. Ditepungke Mbak Intan sedulur kene. Ah, wong kene iki wis kabeh tepung lho, Pak. Mosok ta? Ah, tak turono kelas Kene iki kenal. ngampel caruban iki kamangka. Ah, wong aku ki kondang nang kene. Lah kok iso. Lah aku ngemis nang perapatan. Oh, Neng gone Bangju. Nggih, matur sembah nuwun sugeng siang. Wilujeng siang. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Nggih, alhamdulillah menika nderekaken Ibu Irna Wah. Saloniken ingkang kondang kaloka saking tlatah Madiun Madiun. Kota. Acara Pemkot Pemerintah Kota Madiun Nggih. hari jadi maupun kemarin nikah massal Nggih. sing nangani ya Bu Irna. Bu Irna, napa-napa komplit. Terus untuk acara kayak tahun baru, Tahun baru. Hari Raya Idul Fitri, ya, gawe pos-pos polisi. Nggih. Nah, ya Bu Semuanya Irna. Bu Irna. Kemarin yang yang mendukung apa itu tadi Kirab budaya. Ibama, Baria Semadiun. Kirab budaya. Nggih budaya nggih Iya, Bu Bu Irna. Irna. Wah, jan luar Napa-napa biasa. diborong. Alat-alatnya ya lengkap. Boten njaluk opah. Masa ta, Pan? Tenan Bu Irna kuwi apa-apa disedekahno. Apike kaya ngene iki mong njaluk gak Pas njaluk apa? kira budaya nggone Baria ka lho. Oh, nah iki ya. Nah iki ya dulur dhewe tok. Ya Ah. nak jarine dulur nang aku omonge ngono. Oh, oh. Tan iki nggone dulurku dhewe engko ya didandani sing apik. Ora ya biasane. Tapi ya cuma arep-arep. Kaya oh ngawur sembodo lho Bu. Ya, Bu Irna Trimarmi iki Aku sembodo. apa-apa ki nek nyuwun Bu Irna disembadani. Tan kowe njaluk apa dinehi. Dinehi. Nah, jenenge Bu Irna. Jan. Apa meneh elektone Pak? Wah, Mas Beni. Mas Beni ki jan Penak banget. wonge dutang oleh. Lho tenan lho kowe player niku saestu Ngono lho. to. Bayare keri oleh. Ora bayare keri, maksude Mas iki umpamane garapan cilik ya budal. Oh, ngono. Garapan gede sansaya apik. Paket cilik, paket gede Nggih, dinyanyi. alhamdulillah. Penyanyine Pak apik-apik. Wi Mbak. wong liya kabeh lho Pak wi. Ngono ya. Heeh, wong liya. Oh, nek pas ngene iki. Tenan saestu. Heeh. Tekonono lak wong liya. Mbah sing klambi jambon kok saya ayu mbok wis bar. Heeh. Mengko ditu Nyapa ditonyo kuwi kenyataan amarga Beni demenan karo aku, Pak. Oh alah. Ladek cara ngono maru. Maru ya sayu aku lho, Pak. Oh. Irunge ya mbangir awakmu Ya ya. ya to Pak nak dandan ngene kan. Heeh. Beni iki nek arep njaluk apa-apa aku kan dandan kaya ngene iki. Oh, ngono. Makane Pasara daharne ben doyakne dahar. ora dahar, Pak. Lha apa? Arep gebuki aku kaya ngene. Arjotosi. Jotosi. Enjih menika wonten Do Mas Manggala kalih. Heeh. Enjih biasanipun padatanipun pripun mriki dijogetaken tiyang pundi nik dawa? Ngampel niki Dongrejo. Dongrejo. Ya. Nah. Wong ngampel Dongrejo lah. Yo mbake glowing. Oh.
Asli perawatan Wah, apik. padha awakmu. Prias ketoke, Mbak. Gak. Awakmu jarene ya perawatan, rawat inap apa rawat jalan? Aku ya rawat jalan ya, Pak. Enje monggo Dek Domas Manggolo. Dateng mriki monggo. Ah iki pas, Pak. Domas Manggolo ini adike manten dhewe. Oh ngono. Makanya lah haju-haju. Ijoi, ya. Sini sayangku, cintaku. Dasare bodine proporsional sing dandane pinter. Pinter-pinter. Dadine wah Haju, iya. haju. Iya, Jan. Iki enek penyanyi wape. Heeh. Playere bagus. Ditepungke. Heeh. Menawa engko si tamu rawuhke terus pengen kenal karo Domase ya ya. Pimpinanipun Mas Beni. Alhamdulillah. Menika nak badhe dijob piyambak nggih angsal. Nak borongan kali Bu Irna nggih monggo. Paketan. Nggih. Kene le, bagus. Ya. Nah. Ya, Cah, kowe sebelah kono no le we. Wis sebelah kono. Nah, wis sebelah kene. Nah. Ini tadi manggolonya ibunya ndi dhe mau Bu sing ngetutne emang ndi ya. Poso enek. Enek Bu iki ngetutne. Ya, karo Oh, ngatur. ngetutne Pak. Oh. Anu, anakku kok aja mau apa-apane ya, Mbak. Oh. Tak apane to Bu, ora tak apa-apane. Wis to, sing penting bocah ki nek dadi manggolo mesti pilihan, Pak. Pilihan. Mesti ya baguse ya oleh, dedeke ya oleh, Oleh. pintere ya oleh, kendele ya oleh. Sing penting budal utuh mulai ya utuh. Alhamdulillah, cah bagus. Nah, lho, bocah ki nek bagus ya ngene iki sumeh. Pengen joget, nggih ta niki mengke. Cah kene pengen joget. Yo to wong wis dikontrak kali Bapak sinten niki Dewa? Ibu Trimarmi sing kagungan. Putri Trimarmi. Heeh. Oh, anak ketelu berarti. Tri ya. Tri ya. Kowe disangoni kok ora karo Putri rene kae anu arep dadi manggolo. Dereng. Derek. Dereng. Tapi dijanjani disangoni. Nggih. Piro? Mboten ngertos. Biasane 350 le. Heeh. Engko nek 50 berarti ora biasa. Nak 50 kuwi Putri kuwi mur sedekah. Oh. Nak nyangoni iki ya 350. 350. Kaya terima Tapi awakmu jogete ya kudu seser. Siap. Siap. Oh ya, iki sing kene cilik iki ya. Iki cilike mentes ketok iki. Nak iki cilik ketoke ya ora mentes, Pak. Lah nyapa? Iki sembarangane wani. Oh ngono, kendel. Kendel, Ik. didelok prejengane bocah iki nekatan, Pak. Oh, nyentiaki. Nekat. Dilarang karo wong tuane, dhek ya Melompat. lompat. Heeh. Jenenge sapa? Paring asma sinten Kang Mas? Muhammad Bintang Dias. Oh, jenenge medeni lho, Ya, Pak. lah ya. Apa Pak? Mbuh. Mas Dias, panjenenganipun mriki ingkang ndhawuhi sinten? Mas Rapi. Mantene. Nggih. Nah, Mas mantene Rafi. kuwi rada akeh le. Oh, sangune. Heeh, kowe mau jaluk saiki apa engko ditransfer? Mengke mawon. Lah keneng apa pada anak ning kene kowe engko langsung dinehi nak mengke mawon wingko mesti lali nak dhek roh enake donya. Pengen saiki pongko. Manut sing duwe gawe. Oh, berarti bocah ki yo cerdas, Pak. Pinter cah pinter. Setiap duwe pertanyaan langsung tek. Kowe dikai 100 karo 300 milih diwae pira? Milih pira 100 apa 300? Manut mawon. Wah, manut. Oh, manut. Maju le nak manut. Nah, berarti kudu joget nek manut. Nah. Ya. Hadap diriku, gerak. Nah, jenenge apa-apa manut ya Le ya. Kowe manut ta. Pertama kali, ini yang pertama kali itu mesti ketipu ngisik. Tiponge ya. Manut lagune manut yo to mepet Mbak Intan sik to iki percobaan no. Manut ora aneh sumpah. Manut Dia saya muni aja aneh-aneh lah muni ini. sik hop kowe ro nglakoni wis muni aneh-aneh. Aneh-aneh iki contone piye jajal? Contone aneh-aneh. Kon piye? Dias aneh-aneh iki contone piye? Yo Jarene ngene.
Aja aneh lho, aja mau templek-templek. Lah maksud elu ditemplek niki piye maksudnya? Nah, Oke joget ben pertama kepenak. kali ini hanya percobaan. Iki percobaannya nang aku, tapi engko nak pas tenanan, kowe engko tak celukne penyanyi sing kendel. Ya, Nah, ngono. tangan kiri kanan di pinggangnya Mbak Intan dulu. Ya, Nah, pegang pinggang. pegang Yes. dua-duanya. Ah. Dua-duanya megol kiri kanan kiri Asik. goyang goyang Goyang. Yes. Sinta rene ondo Sinta bocah wis kendel goyang siti le goyang siti bokong mundi le ndang obala wis mulai menak Oh ya wis bocahe. mapan mulai mapan. Ta Sinta hop Oh, digolekne sing asli. ini nduk Ini Sinta sing asli. Ya. nah Nah, iki kan jadi-jadian toh. Ya. Dia ya kalau diwai sing asli iki Nah, ya ya. iki mau masalah percobaan Ah. kowe madhep rono mburi. Nah. Eh. Nah, iki sing asli iki engko tenanan. Kowe ndemek plek kenek, mau ambung ya kenek, mau sembarang kenek kuwi Mbak Sinta wis ditanggap karo Putri. Iya. Siap? Siap. Kleru. Dene Aku Sinta. ki aku ki asine nek awan banci. Nah, Nek bengi asli. nak bengi asli nak awan dhek banci. Aku nak bengi kuwi banci, nak awan kuwi beda. Nek pengen bebas ya pas awan ning iki. Ora ketara ning enak. Heeh. Ayo cedek Mbak Sinta koyok mau. Gah, wong iki urung sunat lho, Mas. Hei, Aku ki oleh bisikan urung sunat lho. piye le? Dias. Sampun. Alah. Brengos nyeriwit tok Ora ya. percaya lah iki brengos ki biasa nek brengos ki. Tunjukkan kelakianmu di hadapannya. Kejantanamu. Oh, kejantananmu. Ah, madep. Pengen demek. Tatap mata Loh, saya. Ya Allah disenggol Pak susuku. Ah, iya Karo toh. dia. Mas, mbok senggol kok mamaku iso meteng. Dias, kowe mau krasa ora nyenggol perawan. Atos lek. Dia selugu apa eneke? Makdok ngono. Yas, kowe ngerti isine sesuatu di dalam dadaku. Ngerti mau? Isine apa? Pengen roh apa ora? Dek amarga dek mau aku dandan ngerti, Pak. Ah. Suwel-suwelne ro. Ngerti, Dek. Ro. Apa Yas mau ya? Isine apa Daging. Daging. Daging rumah saya mau daging tumbuh. Lha apa carane aku mangan apa jenenge bakso? Ayo anu Ya. ta Sinta. Heeh. Anu awakmu genti. Jaket. Jaket penyanyi. Jaket penyanyi. Joget. Jaket penyanyi. Dia suasa karo sing asli malah wedi. Lah, iya. Jajal karo Intan, jajal karo Intan, jajal karo Intan. Iya. Dias karo Intan. Ayo. Dias, Dias. Dias Dias. maro ning Intan, Dias maro Dias, ning Intan. Dias. Ya, Dias maro ning Demek Intan. Oyas. Demek eh, Oyas. eh. Iki lo Yas. Sampai bawah. Rokok. Asik bawah. Iki lo Yas. Ora usah nangis. Ora usah Oh. nangis. Hop. Oh, Agak. Bocah, Ketoke kendel nih Bel anu Pak pemalu. bocah nek sik Joko ki ngene. Ganti iki sitok lho. iki lho sing ganteng iki. Ya mundur le Yas. Oh, ngono, ganti. Mundur berarti siji. Ya. Ya, iki sing ibuke meluke mau ta ya. Heeh. Ben kene. Lah iki Nak sing jelas iki cita-citane bocah iki dhuwur, Pak. mosok ta? Didelok bocah Ditanyake dulu. Rejengane iki bocah iki Pawakane. bener pawakane iki ketok iki anu pengen iki menjadi orang kaya gitu. Ah, ah. Nah, menjadi orang sukses gitu. Amin, amin, Allahumma Amin. Amin. Asmane sapa? paring asma sinten? Faris Putra Nugraha. Sapa jenenge? Apik. Apa? Apa? Apa budek kowe iki tibakno. Aning andingi ora krungu. Kowe iki ketok ayu budek. Jenenge Balenono neh jenenge sapa? jenenge Arit sapa ngono? Ah iya. Sapa, Oh, Le? buacok. Faris Putra Nugraha. Oh. Sapa? Sapa? Arit sumber kencana. Oh, jadi tapuk.
Faris. Alhamdulillah. Kelas berapa Faris? Kelas 8. Kelas 8. Ini saya kelas berapa? Kelas 7, 6, 7, 8, 6, loro. Oh SMP. Ah. Oh, wis gede berarti. Siap ya, Riz? Tarane, Aris pama di pacar milih sing kiwa apa sing tengen ngono Nah, jajal. Sing tengen. arah-arahane sing umpamani, cantikan yang luar biasa. Semuanya ada di Pana. Yang penyanyinya apa cucuk lampahnya. Umpamane. Kowe pama kan Umpamane. pama di pacar kayak Mbak Sinta apa Mbak Intan. Iki Mbak Intan kayak Mbak Sinta. Kowe pama di pacar kayak sapa pengenmu? Pengen aja apa? Intan. Selamat, sukses. Selamat. Kalah kowe kalah. Selamat. Kalah. Saya nikahkan. Berarti Faris benar-benar pikirannya meletak. Ya, Benar-benar benar-benar. bahwasanya dia tuh mengerti bahwasanya orang baik dan tidak tuh mengerti. Cerdas deh. Benar-benar pandangannya itu bagus sekali. Tapi rakatarak ya Le. Ya. Le, kowe pengen digoyang apa pengen nyanyi? Goyang. Goyang. Baik. Ah, digoyang iki diwarai sik kok karo Mbak Sinta sing asli. Diwarai sik ya. Karo Mbak Intan ngene. Ada perene Le. Bagian buri. Pegang pinggang Mama Intan. Faris, Satu, Faris. dua, Hey! Maju. Tiga. mundur, mundur. Bokongi mundur. Mas Farisnya maju. Mas Bokongnya Faris kowe maju. langsung rada deket res ora mundur res, kowe maju, aku mundur. Faris. Maju. Asik yo. Maju. Maju Mas. Faris. Maju Mas. Mantap. Ketoke kok Rasane piris. jarene milih Mbak Intan. Lah kok ngono? Nyapa? Wedi. Aku madhep rono nyapa gak ketok. Ah. Nyapa Dik Sinta, aku madhep rono nyapa Lah Faris. napa lah? Hah? Takut. Oh takut. Kalau sudah menjadi pilihan enggak boleh takut. Suatu Ya. pilihan itu adalah suatu tanggung jawab Ya. untuk masa depanmu. Ah. Lah iya. Nah. Lah nek masa depannya karo Mbak Intan ya dadi opo? Lo masa depannya karo aku hancur toh, Duk. Le, apa Mak? Joget lagune apa Nah, jajal? pengenmu lagunya apa? Saya tak tekoni. Cita-citamu Ah. sok apa Le? Sok gede. Masinis. Weh, Oh, bayarannya akeh. Berarti IQ-nya juga sudah tinggi. Tinggi. Masinis wis ora cah pinter, IQ-nya pinter ora iso, Pak. Ya mosok nek cita-cita masinis duwe bojo kaya Mbak Intan. Iki mergo ngerti deh cita-cita masinis mergo Intan kan pedagang asongan. Oh, iya. Sering ketemu. Sak jalan. Yo. Satu. Tadi kok suka Mbak Intan, ini Mbak Sinta. Heeh. Kenapa alasannya? Alasannya saja secara fisik. Loh, Sebabnya Iki Kena. Ben Mbak anu. Salah omong. Piye? salah ngomong. Ora iso kok iso salah omong Walah iki lho. salah ngomong. Ayo cinta merah jambu, yo Ya. to dindandutne sing penak dikoplokne. Heeh. Rafne langsung ya, Ya, rafne ya, langsung joget ya. bareng. Yo joget bareng. Ya. Yang Sin- laki sini. Sini, Ayo Mbak sayang. Sinta. Nah, kono le, lah kono we le. Nah. Ayo Mbak Sinta. Mantene joget boleh loh. Oh, Mas boleh. Raffi. Monggo Ayo. Mbak Ani. Ayo. Di situ boleh, di situ aja. Goyang kecil-kecil ya. Oh. Ayo Mas Raffi yuk. Ayo Ayo, tangan. berdiri di situ gak apa-apa. Asik. Ayo Mbak ikut yuk. Ayo. Ayo Mbak ikut sini. Mbak Eh. boleh kok. Mbak kene Mbak. Ayo Mbak. Ayo Mbak, ayo Leo. Ayo Mbak Mbak ikut. Bakti. Ayo. Ayo Mbak. Ayo Nduk, yuk. Pak Ahmad Junaidi. Monggo. Asik. Oh. Ayo ceweknya. Hey. Ayo mantannya ikut yuk. Asik yuk. Panitia boleh ikut joget bareng satu lagu aja yuk. Yuk. Yuk mantannya joget. Bu, ibu sini ayo semua yuk. Bareng mantannya. Mantannya tengah. Mantannya tengah. Mantannya tengah. Ayo. Mantannya tengah. Hanya Untuk untuk kamu joget. Ayo Bu, sini Bu, ayo. Sini Bu, ayo sini semua. Satu lagu aja untuk kebersamaan, yuk. Yuk. Rata Senin. Dibuat Ayo dengerjo. Ayo, ayo Bu, buka dinem. Ayo. Asik. Cek. dari rambutku sampai ujung kaki. Asik. Semua Minat Ayo. kono nih Mbak ini hanya Ayo, Ibu sana, ayo. milikmu. Ayo satu Ada lagu Pamela, aja. sayang. Milikmu. Ada
motor, rene kabeh yuk. Ayo semua Bu, panitia semua. Bajunya silver sini semua. Bawa Yuk. saweran. Yo. Cintaku hanya kamu. Oh. Cinta merah. Ayo bawa saweran merah nih. jambu. Asik. Ayo Bu. Rinduku hanya kamu. Hanya kamu. Rindu hangat. Asik. Hangat kuku. Ayo semua. Ayo. Disabar dia kurang disabar. Lihat pohon pisang. Bila berdua hanya sekali. Ini rada dhuwur ini no nyawere. Ayo Rene sama, ayo. Cintaku Asik. yang Asik. takkan mungkin Ayo. terbagi-bagi. Asik pun cukup kamu saja. Kamu Asik. saja. Ayo. Saja. Ayo. Terus kene Bu. Ayo Pak sini yuk. Yo kene Bu. Aku tetap setia, Dilong nih ya. tetap setia Tetap setia sampai mati. sampai mati. Yo, nah. Hai cintaku Oh. hanya kamu. Asik. Cinta Ayo Mbak, kene Mbak. Aja merono, Mbak. jambu. Nah, Lagi besok- pun Yo. rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat Asik. kuku. Ya awas 50.000 lho. Ayo. Oh, ya Allah. Aku kok karo. Asik. Yuk terus tangan ke atas semua. Ayo. Wis 50 jane pas aku mau Ayo. Ayo. Kedung rejo. Ayo. Untuk kamu. Ayo kedung rejo. Buka dinem. Saya pun. Ayo buka dinem. Asik. Mantap yo. Hey, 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 hey. Ho, ah. Kaki. Hae. Tua itu. Tangannya di atas. Milikmu. Ayo tangannya di atas semua. Milikmu. Oh, milikmu. Kulit dan Asik. jantung. Oh, Milikmu. tangannya di atas dong. Cintaku padamu. Yo. Yo, cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Yo. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat Asik. kuku. Tepuk tangan. Oh, Terima kasih. matur sembah Lenggah nuwun. meleh. Sing ora lungguh kita Lenggah kabeh meleh. mulih. Manggala domase mulih. Wes mangkol. Wow. Mengke meleh. Lah duwite ndi? Leh, lah sawerku ceblok dijupuk. Wes, Mbak Intan nih. Sik. Iki Ya Allah. nyun sewu nika nggih ngregengaken kemawon kasun sabar kantun doa. Doa. Oke, tinggal sabar nggih. Baik apa sing doa? Doane Pak Sopo. Panjenengan sing doane to, Pak. Enek waduh catetanku kene ndi. Lah wis. Monggo Nah. ingkang oh lah niki dilungguh Ibu Kadinem iki lho. Saya Pak Gayang. Eh, Pak Gayang sik panjenengane Dek wau kan angsal arta to nyrebut dhuwit to Dek wau. Nggih. Heeh, anu mau kek ndi mau? Lah namung 2.000. Delok sak tekek sak delok. Sakmu kan sakmu mau lho mau. 50 mau. Delokan sakmu. Oh, lama wene putumu. 2.000 tok niku. Oh alah. matur suwun Mbak Intan nggih. Mbak. Kabujung wekdal. Peping- Monggo Pak Darminto Nggih. nika kasuwun mangarsani donga Alhamdulillah, sesarengan. nggih donga Niki- nggih menika matur nggih. sembah nuwun. Sampun kula. Ampun. Matur sembah nuwun. Niki Wassalamualaikum Putri warahmatullahi Marmi kalian Pak wabarakatuh. Ahmad Junaidi.